Sik. 50.000 to. Tembangan lari janjine begini diputer karo pakem liburan ngelipur keluarga agung paman. Pak Moji ini nang kono. Nang ora jumeneng ora joget. Wis tenang. Wis ngatik lho Mas. Lah ngene iki sindene mok kon medhun ya oke kok masamu piye. Nang kudu tanggung jawab, ta? Sinden modelan ngene Mas. Angger kelawe cewu-cewu ini langsung Sair ngene-ngene kok undang makna medhun lho jenengan. Heeh, beksa, nayup ta enak to. Nguri-nguri budaya Jawa ben uripe ora jawal to. Hati-hati Mas. Ana lali budaya Jawa ya Jawa. Jawa. Ya, Mas. Wah kadang nom-noman bari-bari ngene. Kira-kira aku cinom perawan sisan nyah nduk nyah nang. Apa tak nyonyono ngono. Tak nyonyono. Lha kepiye ta ya? Ayo nduk budgetke serasa ribut. Jan-jani kowe ne
kuat sinden iman kuat. Imron iki sing ora kuat. Imron ndroke ning ndi Mas? Imron ndroke nang mburi kono. Ning kono. Awor agus, awor sak rembungan kae to. Heeh, nek kene iman mau lho sing kuat, sing tetek, sing tatak. Tenang aja kuwatir. Aja karo dono, imane ra patek kuat. Brene santai. Iki duwe iman to Mas Don? Heeh. Sidik. Karek sidik. Lambimu kok tak kucir lho nek ngomong saenakmu dhewe. Ngomong apa ora patek cedhong ngene ape batal lagi kaya mau. Ya ora tak antemi to dene. Heeh. Ayo dong baceske yo. Jancane kowe ning endi? Resikone wong ganteng kencan karo wanita liya kuwi wis biasa. Ngono Mas. Nek kira-kira wong kok sing liya-liyane rai-rai patek pasaran ngene iki. Rai rapatek pa. Ora bakal payu ta Oh, kandhane. iya. Ngene iki sing ngandri mberah. Ngandel. Matur suwun wong ayu.